Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Syifana Dila Parahita, saking kelas rolas MIPA 3, nomor urut 3 gangsal, badhe nembangake tembang macapat dhandang gula Serat Tripoma. Yogyaniro kang para prajurit, lamun bisa sira anulada, duk ing ngone caritane andelira Sang Prabu sasra bau ing Maespati. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang ginelung